Ya, coba sinom pilok. Oh, ngono. Ya. Ya nduk Ken, kaya ngapa suaramu dinteni wong sak donya? Oh, ngono ya. Sing ngenteni dina Rebo iki piyuh. Yan. Ya, saiki wis kelakon weruh Niken Salindri. Ya nduk, coba. Suarane kaya bledek, Nduk. Oh, ngono. Kang ngedeng nandang kasmaran terus Jalu istri lanang wedok wis nyawiji jalu kuwi lanang istri kuwi wedok. Oh ya lanang wedok wis nyawiji terus Nduk. Rasa tresna kang manunggal. Ya, terus kutha Klaten lan wedok mau asale saka Klaten lan Kediri. Oh ya, terus kaprah si napet arni. Saya cetha Arni. Oh ngono terus samya samya mesem lan gumu itu tegese ora mung sing nglakoni tok sing mesem guyu, sing nonton penggemare ya mesem gulu. Pengiki siap karpet nggih gulung-gulung. Oh ngono. Terus tan kabendung ing rasa rasane wis ora kena bintung. Ya. Dadya katras nan sejati dadya katresnan sejati. Ya, terus muga langgeng pas gong tibane ompak ndangdute. Ya, muga langgeng terus tansah wis ngerti Nduk, tembang kuwi nggih sapa ngerti ora? sampun Pak. Nggo sapa? Damel kula kali Mas Sardi to. Lah iya. Wis ngaku dhewe. Kalih anu, kalih Pak Dodo. Kok iso? Nenten pidodone kok. Oh iya pidodo sing anu. Sing gaweke lagu.
Iya, ya. Rasa tresno. Oh, rasa tresno. Heeh. Kang wis ora kena binendung, ya heeh. Gairah anak muda. Iya, Yo. Kaya apa? Dek, bacutke dangdute. Ya, rasa tresno. Yuk. Ayo, jumeneng, Nduk. Nduk. Nggih, Pak. Sehat ya, no? Alhamdulillah pangestune, Pak. Sehat, waras, bunga, seneng atine bengi iki ya. Nggih, no, Pak. Komplit bercampur menjadi satu. Bungae perkara apa, senenge perkara apa? Kowe kandha saiki. Bungae nggih amargi ditanggap to, Pak. Ditanggap teng mriki saged menghibur masyarakat yang ada di sini, terutama buat kedua temanten. Terus saged kepanggih kalian panjenengan malih, kalian Kerudwijo Laras Indonesia. Sampun. Sampun.
Kulo Mbak Manten karo Mas Manten iki ngenteni kuwi ning kono lho ngantian. Oh iya, terima kasih. Mau foto? Iya. Sekarang? Boleh, boleh. Monggo mau foto Mbak Manten. Udah bawa dompet belum? Loh, dompet nggo apa? Saiki ngene, Pak. Apa? Konsepnya. Heeh. Lek share foto ki bayar 50.000, Pak. Saketan. Wah, nyawer 1 juta. Ini uangnya ada di sini. Loh, ayo loh. Oke, monggo sepuase mawon. Semoga kagem Bu Yayu sama Pak Gianto diparingi sehat selamat wilujeng awet le momong anak putune seger waras panjang yuswanipun rezeki ingkang kathah barokah tur-atura ora loka. Nek malah kebak mugi-mugi diparingi putu sing kathah. Amin. Oh, pancen yo kono kudangane wong tuwa ki nek duwe putu ki cakal mangsa nek putu metu kuwi sayange ki ditumplak nang putu timbang ning anake. Sok nek sama nek tuwek lek ngono kuwi. Sama sok nek tuwek ngono kuwi, sok ben. Sok ngenteni tuwek to, Pak. Lah saiki Lah kula saleh gadah anak mungkin nggih sayange bapak ibuku nggih kalih anakku to, Pak. Oh, ngenteni aku tuwek. Iya bener. Rasa ngenteni kowe tuwek ya. Nggih, Pak. Rasa ditunggu-tunggu. Nah, sing penting awakmu saiki sehat, waras, sukses, atimu seneng, atimu bunga. Wis kuwi tok. Iya, Pak. Ya, numpang apa? Manut nganggo temanten sekalian. Nah, manut. Ya, coba kaya ngapa? Bawa napa mboten, Pak? Ya bawa no. Sing niki mengke tibane sing rancak napa sing halus, Pak? Sing rancak wong wis kamrursane wis muni iki jane ana pamundhut no, Ken. Ora wis bos Danang yang punya kawasan Muara Baru. Judulnya Rindu Hatiku Koplo. Lagu ini khusus buat mempelai Mas Irfan sama Mbak Nadia. Semoga cepat dapat momongan serta jadi keluarga yang sakinah mawadah warahmah. Wis maringi kowe 1 juta rupiah. Rindunya hatiku, Pak. Hah? Rindunya hatiku. Ora tembang sik iki engko keri-keri ra apa-apa. Nggih. Mosok langsung musik lah ya ora. Nggih, mboten. Bawa nono apa? Manut. Kula pengen nyobi rara sesigari, Pak. Loro sesigar. Nggih, bawane napa niku? Bawane sak-sakmu pokoke pelok. Nah, bawane sak karepmu pokoke pelok. Oh, ya. Nah, mergo ora mung kepengin weruh jogete lan pas nyanyi uga pengen krungu bawane. Oh, ngono ya. Gimana? Cahayu. Nah. Ya. Iki wis padha WA Pak Kangkong. Kondang. Ya. Nah. Ya. Mangga. Lintune mawon, Pak. Lintune apa? Manut karo. Niku kan damel bawa to. Lah delalahe niku bawane kula dereng siap. Terus? Lintune mawon. Ya, lintune apa? Lintune apa? Ya. Napa, Pak? Yuk langsung loro sigar ora apa-apa, tanpa bawa. Asal. Yuk. Boleh. Wong mau awakmu wis bawa lagumu dhewe kok. Ya sudah. Ya, oke ya. Ya. Iya, kowe ra matur nuwun karo Bapak. Wis tak gekne lagu lho kowe. Napa, Pak? Niki mau to. Lagu ki mau sing gawe Bapak Anom Dwijo Kingkong, rumah sana piye? Oh, dangdutnya sing damel Pak Dodo. Terima kasih Pak Dodo. Terima kasih Pak Kingkong. Ya. Yo, monggo loro sesegar garap gamelan Bali ya, Nduk, Ken? Nggih. Ya, oke. Yuk, monggo para kanca siaga. Ya, gamelan Bali. Oke, genduk Niken Saindri. Waktu kembang mawar mekar merengi hati kabeh sambiar cinta suci kang wis kopas kaya dirasa sikap
Wes. Lumayan luar biasa. Heeh. Nduk Ken. Dalam, Pak. Iki oke banget sing nyuwun supaya awakmu duet karo Mas Ardi. Nah, Saniki to, Pak. oh saiki yo. Engko saiki yo gara-gara yo iya. Heeh, iya. Ya Allah. Heeh. Oh ngono iki banget. Wah, Pak Kangko, monggo ndang diduetke Mas Ardi Mbak Niken, Mas Ardi Mbak Niken. Ha, mbok menawa masyarakat kene do mudeng. Oh, do ngerti ya. Heeh, Mbak Niken karo Mas Ardi sing lagi viral ana ing TikTok. Hubungane piye? Aku ya ora roh, aku wong tuwek mesti arep takon. Oh, ngono. Ayo disepati musik, Mas. Mas. Yo, Janokone duwe Jalaras Indonesia. Wah. Iki uga ana bebungah sing kudu tak aturke utawa tak paringke marang Nduk Niken lawan Mas Ardi. Oh, ngono. Iya. Ya, saka Bulis Maksum so Mbak Ika Ratu Jaya iki wis transfer kelawan aku engko tak aturke karo Nduk Niken. Oh iya, Yo, musike, Mas. Ya. Ya. Mas Ardi. Nah, ngono kae. Nggih, pripun, Pak? Ora piye-piye, kowe jaga ngono karo Niken kuwi kok. Lah aku ngono karo ibumu dadi obat nyamuk. Kenapa sih? Apa? Kenapa? Iki kakakmu berdua harus bertanggung jawab. Kenapa? Jujur cah loro. Kowe ndek setu kok nganti telat ora mangkat ki sing salah sapa? Cah loro kuwi. Saya muni yo, kowe ora salah. Bise, Pak. Heh? Sing salah bise. Kok iso nyalane bis? Lah kula ditinggal lho, Pak. Heh? Ditinggal bang ibu. Sampeyan iku kudune Tak tuwapuk cangkemmu doan kowe kalau. Kowe do karepmu piye? Lek semayanan kowe ngomong karo Pak Kangko, "Pun jam 1 pun dugi kok, Pak. Kok nganti setengah 3 bise mangkat. Kok iki rong teko iki mok gondol nyanti." pesawat delay ya yang ya. Delay, Pak, delay. Lah, telek. Saiki kowe do tanggung jawab ngono kuwi, nganti Pak Kangko ki yo Halo gone Pak, kurang. Pak mandok wis lho Pak, Pak. Ora perkara wis Hanya karo ora. sekali tuh Pak. Gek ning Bojonegoro sing nonton wong sak lapangan yogane mek 7. Mergo lah sing balung ki ora enek mergo Ardi ora mangkat. Kowe ora mesane bapakmu. Kowe kudune kayak ganti rugi karo bapak. Kompensasi. Heeh. Kayak piye to ceritane piye asine? Muni yo. Jam 1 dhewe lagi mangkat Oh, iya lagi tekan kono iki, Pak. Setan. Lagi teko Pak. Miskom, Pak, Jam miskom. 1, Pak. Mosok yo langsung nyuk ngono kan yo ndak penak lho Pak. Sampeyan gak ngesane Pak, ketemu mek sak nyuk ho. Gak ngesane sampean. Sampeyan yo duwe pasangan lho Pak. Sampeyan yo duwe butuwi lho. Iya ngerti. Sampeyan ketemu karo butuwi mek sak nyuk apa yo marem atine sampean. Sampeyan kudune yo tanggung jawab Pak. Aku ki ketemu mbek Mas Ardi ora bendina lho Pak. Yo isoku yo semek kuwi tok. Sampeyan iki kudune ngerteni Pak. Sampeyan ora oleh ngono kuwi Pak. Sik tak omong sik jangkrik. Aku tak omong sik ngene lho. Mau mendas golek musuh cah loro ngene iki. Ngene lho, ketika kamu itu berjanji harus ditepati. Gitu loh. Ya namanya janji manusia itu kan kadang bisa meleset toh Pak. Asine sing dawa-dawa wektu sapa? Cah loro iki. Kowe ngaku di, sing dawa-dawa wektu sapa? Nganti plurae yoga, nganti pucet. Lah iki ning besok mau itu tok. Luwe apa? Ora mergo Mas Ardi marah. Iya. Heeh, ning ora apa-apa. Bapak ki ora apa-apa nek untuk kamu ki ora apa-apa. Ya mung gegujonan, gegojekan ngono lho. Yogane diwijo laras ki wong turah-turah. Oh iya. Sawangen to. Nganti Bu Sri saka Bandung mau ya dia, sore mau ya. Gawakne jarik kuwi cacahe ana 22. Ngantek kurang. Ngene iki lek mangkat kabeh wong 17, wong 30. Ora susah aku lek isuk. Dek iki wis lunas lho duwite. Ja, piye ngono kuwi? Lah ya, kuwi lho katresnane Bu matur nuwun karo Bu Sri.
Di, kowe diparingi apa mau? Kagem Bu Sri ingkang tebih-tebih saking Bandung lho, Pak. Iki nggih. Terima kasih nggih Bu kangge jarike mas-mas kula DLI niki. Kula kanca-kanca lantaran Mas Ardi kowe do entuk jarik matur nuwun karo Mas Ardi. Kali Bu Sri niku napa nderek teng mriki, Wong? Oh, teng mriki kok Bandung lho kan. Pengen ketemu awakmu kok. Oh, oke. Halo, Bu. Wis tau ning omahmu lho. Wis tau ning omahmu Bu Sri. Kelingan ora? ketemune karo mama tapi Karo mamahmu. Weh, nyeluk Mbak Wiwin iso mamah lho. Sik. Nyeluke ibu ini kan mamah lho. lah Mbak Nika kan nyeluke mama to. Sik, saiki tak terus terang ning kene wedesane wong akeh. Kowe cah loro ki karepmu do piye? Wes, kok iso nyeluk Mbak Wiwin, mbok ini kan kok mamah. Ya kan bahasane aku to, Pak. Ngoten nggih. Pripun? Lah iya Mbak Wiwin kok mamah termasuk mamahmu? Ya bakale, Pak. Oh ngono. Cah loro asine piye? Cah loro asine piye? Kabeh do takon karo aku. Pripun to Pak Kangko? Pripun to Bu Dwi? Ardi kali niken pun pacaran apa dereng? Wah, aku yo ngono. Saiki jawaban dhewe nang netizen. Kita ini hanya kakak adik. Ah niku pun bener. Tenan ngono ya? Iya, Pak. Heeh. Iki tak anggap masku dhewe. Mas Ardi nganggep aku adik, Pak. Nggih niku pun. Tak kandhani ya, kowe tak kandhani. Aku mbiyen karo Bu Dwi ya ngono. Bu Dwi ki kok karo aku tak anggap ATM. Adik. ATM ki adik tapi mesra. Suwi-suwi. Tapi megene. Apa, Pak? Suwi-suwi ngopo? Wes kuwi ya, ngono ya. Ngono ya. Ya. Kita juga ATM. ATN-nya apa? ATN Adik tapi nesunan. Oh iya. Ngoten suwae. Iya. Nah. Ngaturke apa nek karo Bu Sri? Nggih, matur nuwun kagem tali asih, kagem kula Mbak Niken. Mangke kula paring nggih Bu, niki tesih kula beto niki. Oh. Dikek duit barang to mau? Nggih, diparingi tali asih. Aku dadi kelingan aku ya dititipi duit kok kowe cah loro kok. Mong tali asih. Tali kotange ora. Tuku dhewe. Iki saka Mbak Ika Ratu Jaya 500.000. Nah, saka Bulis Maksum juga 500.000, yang 500 untuk Dwi Jolaras Indonesia, yang 500 nanti dibagi untuk Legit dan Mbak sapa jenenge kae Angel, juga untuk tim utawa grup Icilik-icilik Cerit. Nah, Apa tejane cilik-cilik cerit iki? iki grupe cah loro kuwi lho. Suwete Mbak Mayang karo Mak Jumpe. Ya iki tadi 500 ya. Iki aku mau nyampaikan kok nyo. Iki cah loro, iki Ardi iki Niken nyo. Iki tampa. Wis kaya ngono lho tresnane karo awakmu. Bisa ki ngecerit. Iya. Terima kasih untuk Bulis Maksum yang ada di Den Haag, Belanda. Juga terima kasih untuk Mbak Ika Ratu Jaya yang ada di Hong Kong. Ya, terima kasih buat Mbak Ika Ratu Jaya dan juga Mbak Bulis Maksum. Bulis Maksum. Ya. Den Haag, Yang ada di Hong Kong. Di Den Haag, Belanda. Ya. Ardi nganti apal kulino diparingi. Nggih, lha niki pun makaping-kaping ya, Pak. Oh iya. Ya, saiki kowe nembang cah loro arep lagune apa terserah. Kita kasih lagu yang terbaru Mas Ardi. Apa? Apa? Ayo Mas, kijing miring Mas, wila Mas. Ngomong Mas Gogon. Anu Puspitanala Mas. Puspitanala. Iya. Ndak kowe Ardi apa Puspitanala? Andaya Pak. Apa di? Wow. Dereng iso Pak jane. Iya. Lah isomu apa? Kadek iki takon ngapalne kok. Nggih niku mboten napa-napa. Ya, Kusuma Wijaya. Ya. Kalih ngawur sithik, Pak. Oh, ngawur apa-apa. Wong mendem sithik wae ora apa-apa kok. Sampeyan mau mendem to? Ora Kok abang matane? Ngantuk. ngantuk. Iya. Oh, jare kok sithik ngono. Iya. Ngono kok adik.
Adik apa? Telek. Iki tok maneh awak dhewe pacaran Mas. Iya. Gitu. Toke. Tok maneh dhewe pacaran gitu. Terus mari ngono ade rabi terus dia anake legit ngono. Iya. Engko Pak enek dramane Pak. Oke. Iki mesra sik iki ceritane Kusuma Wijaya iki mesra sik Pak. Wah, baru pertama jumpa dan saling mencintai ngono to. Heeh. Kusuma Orang-orang Wijaya. kok rabi terus Heeh. dia anak Legit. legit. Oh, legit ku yo ditampilne yo. Ya, ning wajah yo member awakmu kok wajah legit ki yo. Rupane iki lho. Oh, nggih mirip gitu Pak. Mirip. Mirip. nggih. Nah, ya coba Kusuma Wijaya. Nah, coba kayak apa? Ya. Nah, pacaran sudah selesai dilanjutkan ke pelaminan. Nah, setelah itu mempunyai anak legit. Ayo nduk medun dadi anake. Nya tak sangoni 100. Ya. Nah, nduk. Nah, duwe anak wedok jenenge legit ya pinter nyanyi, pinter nyinden. Nah, ya. Aduh. Nah, ya nduk medun nduk. Nah, kamu sebagai anaknya Pak Ardi karo Mbok Deni Ken. Mbok De, Mah. Panggil aku Mamah. Oh, Mama, ya Mama. Iya. Oke. Mamah dan Papa. Oh iya. Ya, dhewe mamah papah no apik ya, Mas. Iya. Maksudnya wajahe no cocok no lho, Pak. Heeh. Ana sing ngandakne kowe Ardi ki wadahe mirip kok. Heeh. Mirip Mirip. Wajah iki meh padha no, visi meh Kale? padha. Karo Ardi. kula. Heeh. Kula kali Mas Ardi. Heeh. Mirip. Lah Mirip. kakak adik Pak. Oh iya kakak adik ya. Heeh. Iya. Gimana? Ih, suami gimana sih? Lapi dong. Iya. Oh, jaksel banget lo. Kok aku didiemin? Iya, sebentar ya, Nak. Sebentar ya. Ini papa sama mama. Mama mau bikin cucu. Ini dia orang metu. Oh, mimi cucu. Ini mimi cucu. Makasih, Mama. Iya, Nak. Sini. Tengah nih, tengah. Ngapa skillmu ngapa? Enek selotike. Papa ini anaknya loh, ditanyai ngono apa-apa gitu kok. Dimeneng kayak kambek papae kok piye to mamah ki? Hah? Iki piye to mah papa ki kok meneng wae iki kambek Iya, anake? papamu rada bisu soalnya, Nak. Heeh, ya ukurane ya. Wong papa ambek mama pas gawe samene meneng-menengan. Iki Umpama iya ya. Wong panggung ki panggung sandiwara ora apa-apa umpama kok. Yo ngene iki aku sing disemprot. Bikinnya Apa? gimana mama? Gawene piye? Lah piye kok lali aku. Iki ya. piye kok ditakoki kok Gak ketok soalnya. Gawene anu. Lah wes cilik ya, cekon. Iya.